monggo. Niki ngeten nggih. Niki dungane niki donga sing cendhak. Niki biasa dibiasake kalih Kyai Haji Muhammad Hasyim Asy'ari kebiren Jombang kalih Mbah Sunan Ngampel. Nah, niki apa namine mendhet saya Suratul Kahfi di bulan baleni. Aning donga niki macane Fatihah, kita mboten. Nggih. Lah Fatihah niki niki kula suwunake kejawi saking lintu-lintu setunggal dateng mbah-mbah kula amine Sayyid Jamaluddin Husaini. Sayyid Jamaluddin Husaini niku riyen tiyang Arab mandap dateng napa niku namine Samudra Pasai saking ngriku terus dateng Cepu. Teng Cepu niku di piambake mbikak napa sabin-sabin ninggal. Wah, kathah wose niku. Akhire piambake di paringi tanah perdikan wonten Majapahit. Nah, niki terus teng Majapahit ngriku piambake niku nek tiyang Majapahit sing gadah utang diparani dikandani. Niku Majapahit ini perlu kangge biaya peperangan sedawa. Kowe iki arep balekne apa tanahmu apa ora? Nggih. Nah, nek ngono, kowe ning syaraté siji. Napa niku? Syaraté kowe mlebu Islam. Lho, ngoten. Piyambake ajeng sedaya harta bendanipun ditelasake kangge tumbas sabin. Ah, menika. Lajeng tiyang-tiyang Hindu Buddha ngamuk teng Majapahit. Piyambake ditundung ning tanah perdikan wonten Majapahit minggah dateng Gunung Kawi. Nggih menika ingkang sak menika terkenal namine kuburane Mbah Joko. Mojo penginggil. Lah niku golek cina-cina niku golek pesugihan. Nggih. Kuwi ndang utirta ditandur gawe kelenteng. Tapi jane kan asal usule niku wau Mbah Sayyid Jamaluddin Husaini niku anu napa namine teng kuburan niku. Tapi yang baik kata tiang sing golek kesugihan akhirnya mandap Ngampel ngoten lho. Ngampel Surabaya niku piyambake sekawan tahun gadah putu antawise Sunan Ngampel. Saking ngriku piyambake pindah dateng Wajo, Sulawesi Selatan, teng mriku wonten daerah Kosora. Niku gadah anu petilasan teng mriku. Terus piyambake pun kesah dateng napa namine dateng Arab, wangsul yang Arab Makkah. Dasar lunga kaji sedo dikuburake wonten Baki niku teng Medina. Nggih. Sebelum nika monggo nalika kita Fatihah mangke matehai antawise Mbah Jamaluddin Husain. Nggih. Monggo. Allah hadinia wa kunatun salihah. Al-Fatihah. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Wa sallallahu alaihi sayyidina Muhammad. Amin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.